Ribuan Harley Davidson padati wilayah tingkat provinsi DIY gelar acara baksos, pameran, dan pelantikan. Dan pemirsa, informasi tadi sekaligus mengakhiri perjumpaan kita hari ini. Saya Galih Saputra, mewakili kerabat yang bertugas pamit undur diri. Informasi lainnya dapat Anda saksikan melalui kanal YouTube kami, Metro TV Jateng dan DIY. Ewuran motor gede utawi moge Harley Davidson ingkang kempal lebet Harley Davidson Club Indonesia HDCI lan pandemenipun madeti tlatah sak tingkat provinsi DIY lebet Jogja Bek Rendezvous kali 22 ing Jogja Expo Center CIC Bantul. Kegiatan Jogja Bek Rendezvous dados salah setunggal event kempalan HDCI lan pandemen motor ageng ing Indonesia. Kejawi touring ugi dipun tindakaken bakti sosial ing DIY, perlombaan lan pameran soal pelantikan pengurus HDCI Provinsi DIY ingkang liputi Kitha Yogyakarta, Bantul, Sleman, Kulon Progo, lan Gunung Kidul periode warsa 2021 ngantos 2022. Pelantikan para pengurus dipunindakaken dening Ketua Umum HDCI Irjen Pol Teddy Minasa lan Sekjen Heski Haryono. Sawantawis kangge pepikak dipunindakaken dening Wakil Gubernur DIY Sri Paduka Alam Kaping Songo. Wagub DIY Sri Paduka Paku Alam Kaping Songo lepet sambutanipun sanjang kanthi wontenipun Jogja Bike Rendezvous dipun ajeng-ajeng lan dipun estuni badhe maringaken dampak positif aktif kagem tlatah DIY inggih menika pariwisata lan perekonomian. Sawantas kasebat Ketua Umum HDCI Irjen Pol Teddy Minasa negesaken cocok sumpahipun sedaya anggota HDCI kedah sansaya nggadahi orientasi dhateng bab-bab ingkang positif kangge masyarakat lan tlatah saha kedah gego ing pitu nilai budi utami. Saking Bantul Yogyakarta, aku Suci Iswayudi, Metro TV.